Zammilini napa? Zammilini kados normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau balen malih normale nak khitab pada muannas kan napa? Unsuri napa? Idribi, kumi, kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun, apa? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawuh teng Khadijah wahdaha. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdaha. Itu dawuh zammiluni, zammiluni pakai khitab jamak ghaib, apa jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jamak. Jadi zammiluni, zammiluni. Atau di sini diredaksekno napa fa'amartuhum, napa fa'ataitu Khadijata fa'amartuhum. Normalnya kan fa'amar tuha, tapi di sini napa? Fa'amartuhum. Jadi itu sah dalam istiqmalul Arab, napa? Istiqmalul Arab. Jadi tidak sah cara nahwu, tapi sah cara istiqmalul Arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya Allah maghfir lahu wa afi wa anhu. Tapi ora usah mbok tiru, darani reso bahasa Arab. Jadi ya kadang ya repot. Ngene kula niku wedi wong goblok, engko nang pinter. Sajane sah, dadi mayit wedok lah iku sajane sah maghfir lahu wa afi wa anhu. Niku masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang nak ulama latihan mesti itu masalah. Dan nek sing wis profesional niku enggak masalah karena mayit itu bismis syakhsi. Saya ulang lagi, mayit itu bismis syakhsi itu bisa hu. Jadi Allah maghfir lahu ay li hadzas syakhsi. Terus syakhsun itu yasmalu dzakar wal unsa. Jadi bulet. Bulete apa? Mayit itu jenenge syakhsun apa? Lah syakhsun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan. Atau pakai man. Mayit itu kan man, man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah. Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innalladzina amanu pakai apa? Domir jamak mudzakkar. Terus walladzina innalladzina amanu walladzina hadu. Terus wanasoro. Terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana. Terus wa amila solihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan dadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara nganalisis gimana ketika amana itu di Jalalain kan ada. Nah kira roh ya pancen ra tau maca. Utawa maca bar lali biasa. Itu di Jalalain sama siapa takbirnya? Ru'ya fi amana lafdhuman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'ya den reksa fi amana ing dalam lafat amana apa lafdhuman lafate man. Kalau lafat man secara lafat mufrad mudzakkar. Mangkana mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairon aw liyasmut fal yukrim jarohu. Itu man amanah siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jamak. Tapi terusannya ayat kok falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jamak. Makanya ketika lafat man diredaksikan jamak itu namanya apa? Riayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib, riayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran di zigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayantaqimu wahu minah. Waman ada. Tapi sebelum-sebelumnya wadaru ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa khitabnya ke jamak. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. So, lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menawa lahu ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro, banget alime atau banget bodhone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno maghfir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku ha hu diwaca maghfir lahu ha. Wa afihi ha. Wa'fu anhu ha. Karo dene sing nyetak kurang penggawean dadi akhire ha hu ha gak jelas. Sajane iku sing muni hu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab lho, wong salat saenake kemungkinane ya loro, banget gobloke. Utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok iku. Nek agak goblok ya jadab isi ku tok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate ra pati pas iku jadab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nak jadab ku ono haibahe, ono napa? Kula nate wong salat ku ra pati bener, cara fikih ra pati. Tapi haibahe luar biasa. Ya jadab tenan. Bareng ra ono haibah, haibah ku wibawa ono napa? Ono aurane lah napa? Kula nate wong salat, iku saenake dhewe. Ono haibahe, pancen jadab tenan. Ono sing ora ono haibah blas, jebule goblok tenan, kemungkinane loro iku. Tapi nak pantese santri mriki kan yo faktore jadab, dadi keren apa? Lho Nabi nate salat ujug-ujug mlaku mengarep. Iku cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah, ana napa? Wasbah itu menculot. Kan yang membatalkan salat itu dua dalam gerakan, tiga kali berturut-turut atau satu tapi fahisah kayak mencolot. Nabi pernah salat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Aku muni masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter, masyhur terkenal. Terkenal ora krungu ya kebangetan. Setelah sholat, beliau ngendikan, saya tidak pernah sholat di kasaf Allah. Di kasaf itu dibuka hijabnya, kayak sholat ini. Jadi di kasaf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saya tadi spontan melihat neraka, kata Nabi, saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasaf. Tentu Nabi nggak boleh dibahasakan jadab, itu kasaf apa? Nah, untuk warasatul anbiya mungkin jadab. Nah, gue kaget pancen. Dengan sholat kok ana bom. Wah, kaget. Utawa eling utange. Wah. Atau dengan sholat ning omah krungu bojone banting piring mergo orang bloyo. Wah, kaget. Gak jadab. Tapi itu justru sah. Mergo kaget iku ora ikhtiari, napa? Jadi kemungkinan saya itu telu. Kasaf, jadab, kaget. Mergo kaget iku ora apa? Ora ikhtiar. Kayak milih endi? Terus kemungkinan keempat goblok lah iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap aja kabeh iku sah. Ya maksa, husnudzon ya butuh potongan ya maksa. Ya tak wari bahasa Arab ya. Karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk, saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah, sehingga saya tahu banyak lah tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar istiqmalul Arab. Napa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati istiqmalul Arab. Ya kayak ning adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, napa? Padahal satu orang harusnya kan anta. Tapi istiqmalul Arab sering seperti itu. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang, satu orang itu dianggap banyak orang. Saking hormatnya, satu orang dianggap, sehingga tidak dibahasakan anta tapi antum. Dan itu orang Arab ya kadang gitu. Kadang satu orang bilang nahnu, bukan ana tapi nahnu. Itu istiqmal. Tapi secara nahwu kan satu ya anta, kalau dua antuma, kalau kalian banyak antum. Itu cukup lah untuk guru ibtidak sanawi latihan itu. Tapi kalau untuk dokter profesor itu nggak boleh, harus boleh antum. Nah, tapi problemnya misalnya kita ngelatih cah cilik terus antum kanggo sapa wae? Kanggo sapa wae Pak bebas kan yo repot tak mulang cah cilik ngono. Tetep akhirnya ya ana anta, ana antuma, ana antum. Tapi kan nak cilike ilang pintere wis dhuwur ya dibebasno meneh. Dong to niki. Ya dong ya kebangetan. Ya Quran ya begitu. Jadi apa? Di Quran itu ada ketika Nabi Musa dan Harun itu orang berapa coba? Jawab saja. Musa dan Harun orang berapa? Dua kan? Di Quran itu pernah diredaksikan dua kali, inna rasula rabbik pakai tasniyah, berarti normal kan? Rasula rabbik. Ada redaksinya mufrad Kang Ali, inna rasulu rabbik. Jadi tidak pakai alif tapi mufrad. Nah, itu kemungkinannya lah lho roh tenan eling to sing tau hafid-hafid. Kan Musa dan Harun redaksinya kan dua kali, ana sing napa? Rasula rabbik normal kan? Ada yang Rasulur rabbik pakai apa? Mufrad. Lah itu takwilannya itu kalau pakai mufrad kemungkinannya satu masdar itu bilafdin wahid apa? Lafdan itu jadi jaa rajulun adlun, jaa rajulani ya adlun, jaa rijalun ya adlun. Iku jenenge wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifrada wa tadzkira. Anak kula jenenge tasbihan. Niku lanang wedok tak jenakno tasbihan. Mergo nak muannas kanggo masdar iku bebas. Malah ngaji nahwu. Lho pancen syaratnya dadi mufassir kuwi iso nahwu bocah ora karo-karuan. Wong mufassir kok nasrib ora iso bangkune. Jadi kita latih. Memang syaratnya mufassir secara dasar itu harus pinter nahwu, sorok, balaghah, syukur-syukur mukasafah. Nah ora ya ora usah lah pokoke sing pokok. Ya wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifrada wa tadzkira. Mulane kula ndek anak iku jenenge tasbihan nggih mboten usah tak kei tak mergo napa? Masdar. Masdar iku mau jaa jaat Zainabu ya adlun, jaat Zainabani ya adlun, jaat Zainabatun ya adlun karena pakai apa? Masdar. Jadi ada ulama yang mengatakan kalau sudah masdar itu bebas. Karena masdar itu aslul mustaqot sehingga agak kena intervensi. Ada yang ulama milih menyesuaikan, tapi rata-rata enggak. Nah, kalau Rasul itu pakai status masdar, itu Musa dan Harun pun tetap mufrad. Makanya di Quran diredaksikan dua kali, ada yang Rasul Rabbik, ada yang Rasul Rabbik. Dong ya. Nah, ya lah Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ku dawuh teng Khadijah 1. Tapi Khadijah 1 itu namanya apa? Istri apa? Oh tak warai bareng ngaji iki pinter tenan, wis keren pokoke keren. Keren. Untuk barokah buyut-buyut. Pondok iki sepuh lho, Kang. Lah ora sepuh piye wong dhisik iku Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mahfud termasuk ngajine Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat ngajine nang kene ora sepuh. Terus warise ngene isini-sini waris. Dadi pondok iki pondok sepuh tenan. Ya Khadijah perempuan apa enggak? Perempuan kan? Satu orang apa dua? Satu. Tapi garwane Kanjeng. Nah atas nama garwa jenenge Ahlun apa? Sama, Nabi Musa ketika jalan-jalan mau ke Mesir itu sama istrinya tok apa sama orang banyak? Istrinya tok. Apa? Nah istrinya tok oleh Quran nggak diredaksikan istri tapi ahlun. Makanya izqala li ahlihim kusu, ora kusi tapi kusu. Mergo dihitung ahlun. Dong ya. Lho sesuk pinter to. Kan aku pengen roh padanane ya. Khadijah didhawuhi Nabi zammiluni iku padha karo Nabi Musa dawuh ning garwane apa? Kusu napa? Izqala li ahlihim kusu. Andai kan dipisah-pisahkan. Izqala nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring garwane Musa. Satu orang kan perempuan, tapi itu ahlun. Makanya redaksinya kusu napa? Nah, terus saterusnya ini atikum, ana sing saatikum kan itu ada beberapa redaksi, ana sing saatikum, ana sing ini atikum. Oh, bukan atiki tapi atikum, mergo diitung ahlu. Padahal itu satu perempuan. Lha kowe nak nahwu ngene iku wis ngliwati goblok, maksudnya wis dhuwur makom. Tapi nek kowe nak latihan nahwu ya ini atiki, napa? Gue latihan ya, misalnya kowe ngitopi cawe wedok sitok kan ya Zainabu ini atiki. Ya kan? Kusi kan. Iku latihan nahwu, cukup nggo guru ibtidak ya. Tapi engko nek wis doktor utawa setingkat doktor iku wis bebas. Lah nek ana wong keliru kemungkinane loro, banget gobloke. Utawa banget pintere. Dadi ana cawe wedok sitok ya Zainabu kumu, berarti kemungkinane loro. Banget gobloke atau banget pintere, kemungkinan telu tepaan ya ora alasane, pokoke omong wae. Enggak ben sampean punya khazanah, jangan sampai khazanah Quran itu hilang. Jangan karena kita belajar nahwu Terus roh ya Zainabu ya Fatimatu kumu iku gak roh. Piye ya Zainabu khitabe muannas mufrad kok apa? Kumu iku dalile endi? Ya dalile ya ifqala li ahlihim kusu malah ora dalile bocah. Kowe iku sing goblok malah nuntut dalil bocah ora karu-karuan. Ya dadi ana nahwu, ana isti'malul Arab, napa? Ana nahwu, ana napa? Isti'malul Arab. Jadi ya saatikum padahal ya sama seperti ning adat habaib satu orang disebut apa? Antum. Itu isti'malul Arab. Jadi memang orang Arab kalau hormat sama seseorang itu satu orang dihitung orang banyak. Makanya ning Quran juga banyak seperti itu. Kadzabat Samudul mursalin. Kadzabat Adunil mursalin. Sekarang yang diutus ke kaum Ad itu satu rasul atau banyak rasul? Satu rasul. Tapi redaksinya kadzabat Adunil mursalin ku ana ilmune. Mergo fa inna man kadzdzaba rasulan wahidan fa ka'annama kadzdzabal jami'. Karena mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan semua rasul. Padahal yang diutus ke kaum Ad hanya satu. Nah, ning kaum Ad sapa? Hud. Nah, ning kaum Samud Soleh. Rodok pinter lagi semaju. Nah, iya, tapi redaksi ini kadzabat Adunil mursalin, kadzabat Samudul mursalin. Oh, cukup protes ini gimana? Oh, apa askalat hadil ayat fa inna man ursila ila Hud rasulun wahid limada dijamakno. Sing ditakoni utekem limada. Dadi ku ana elmune. Aku yakin Hamdani Roy lagi saiki yo. Wis ora suwe. Nek ora wis suwe ya maju berarti to. Itu adat, itu istimalul Arab. Jadi kalau hormat satu orang itu diperlakukan banyak orang. Sehingga kaum Ad yang mendustakan satu rasul diredaksikan apa? Kadzabat Adunil mursalin apa Samudul mursalin. Padahal yang didustakan satu rasul. Itu kan bener-bener rasul. Ya kira-kira gini lah. Orang tidak percaya Mbah Mun itu dianggap nggak percaya semua kiai. Karena memang bener-bener kiai. Kalau nggak percaya Hamdani kan ya Hamdani tok gitu loh. Karena buatnya ya satu orang. Loh betul. Orang nggak percaya Mbak Arwani mesti dianggap nggak percaya semua kiai. Karena dianggap mewakili semua satu figur tapi dianggap mewakili semua kiai. Kan wong ngrasa, wong ora percaya Mbak Arwani, ora percaya Mbah Mun, mesti dianggap ora percaya semua kiai. Tidak ora percaya Kang Ali, Hamdani, ya ora percaya wong iku. Mesti karena buatnya masih personal apa? Buatnya masih personal. Dong ya. Tapi kalau buatnya besar, itu mesti nggak percaya kiai itu dianggap nggak percaya semua kiai karena mewakili buat besar. Ini kan zauq. Zauq, makanya disebut la ilma liman la zauqalah. Orang yang nggak punya zauq ora usah ora bakat dadi wong alim karena ndak punya zauq. Dong ya. Kok malah ngaji nahwu. Ya pancen syarate wong alim kudu iso nahwu. Aja maca terjemah. Maca terjemah komentar. Nerjemah ra iso, duh repot. Tapi nak ulama salah ora pantes, nak balik pantes wong ora ulama wae. Beda, batin apa? Beda. Wong ngono ora ulama kok keliru kok geger. Ya biasa wae wong pancen. Ya pancen adone salah, wong pancen macane ra akeh. Nek ulama kok salah kebangetan. Cuma nek ora salah blas ya keliru. Wong ora nabi kok ora oleh salah ya. Nggo lucu-lucunan apa? Jadi kalau nak maca kitab ya tak awur ae. Ben ora salah ra Allah. Wong tak awur tetep salah sithik. Hamdani hati-hati tetep akeh. Dadi ku karek buat. Wong supir wis profesional ngawur lah iki jek selamat. Tapi wong latihan hati-hati lah tetep nyerempet. Dadi wong alim nek maca kitab wis diwawur. Ngawure iku jek aman apa? Tapi hati-hatine wong ra level e entekno le nggih niki nak bener saking Allah nak salah saking kula. Wis entekno lemu hati-hati tetep salah-salah. Pancen ora batin apa? Ora batin. Wong kabeh ku ono ya mau ono batin, nek batur wong level e wis. Tapi nek wis level e ya wis mau dibuta ngawur ya tetep. Ya tapi ora usah ngawur wis. Ya jadi ya fa'ataitu Khadijata fa'amar tuhum, yaitu rujuke tetep teng Khadijah. Kenapa rujuknya jamak? Karena bismil ahli ya, Pak. Khadijah itu ahlun. Kalau ahlun berarti berstatus Jamaah. Soale latihan ngono terus. Sesuk pinter dhewe. Dong ya. Alhamdulillah. Ngalim. Lakinil ulama tetapi nute pira-pira ulama iku ajabu. Ngono sing maca lakin cek lakinna, lak maca lakinnal ulama, lakinil ulama utapi nute pira-pira ulama iku ajabu. Iku padha jawab sapa ulama an hadza ta'arudi sanging ikilah pertentangan bi ajwibatin kelan pira-pira jawaban. Asyaruha utawi luwe masyhur-masyhure ajwibah iku ngene, anal murada sak temene kang den kersakno bil awaliyati kelawan sisi awal, sisi keceluk kawitan. Fi hadis Jabirin dalam hadis sahabat Jabir iku awaliyatun bangsa kawitan maksusatun kang khusus. Wahia utawi awaliyah sing maksusah iku awaliyatul amri kawitane perintah bil ingzari kelawan ngekeki ingzar. Jadi maksudnya hadisnya Jabir yang memaklumatkan ya ayyuhal muddatsir itu adalah awalu manazala, awalu manazala fil ingzar, pertama Nabi kena khitab kowe aja dadi nabi tok Muhammad, tapi juga melakukan ingzar, melakukan peringatan. Berarti ayyuhal mudatsir napa? Awwalu ma nazala fil ingzar. Paham nggih? Tapi kalau awwalu ma nazala untuk memastikan nabi itu seorang rasul adalah tetap Iqra. Berarti sama-sama awal, yang satu awal binisbat maklumat bahwa beliau apa? Nabi, yang satu awal pertama tugas harus disampaikan ke orang lain. Jadi sama-sama awal, yang satu awal pengangkatan nabi, yang satu awal mulai jadi dai atau jadi menyampaikan itu. Apa tak omongno mubalek bahasa dhisik wis saiki ku beda. Nak dhisik wong keceluk mubalek mubalighun anillah. Dadi keren apa? Saiki mubalek kadang mubalek murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lah mubalek kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene, iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Jadi lah ya nek ngono sing disampekno iku hukume pangeran apa karepe. Aku ning dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi, ora mubalighun an hukmillah. Lah dhisik zaman era dhisik iku anggere mubalek, mubalighun ahkam Allah, mubalighun ayatillah, mubalighun al halal wal haram. Lha iku balaghu anillah, lha iku keren apa? Nah, tapi saiki mboten, balik iku ora mesti ngono. Ora mesti mbok akeh-akeh ya ora ros, pokoke ngono, bangsa ngono-ngono iku bangsa. Mulane Nabi ojo bahasane mubalek nek saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makruh lah. Makruh itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makruh itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digetingi napa? Digetingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya, makruh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram, di atas haram. Mergo walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang, mun ngaji-ngaji Kang jaman mutu ngaji-ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya, kowe penting ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane ya kudu mbok maknani, ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Jadi nak maknane kudu tegas, wa karroha lan gething sapa Allah. Gethingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kefasikan. Wajib ke maknane ngono iku wajib. Lah nek mbok maknani nganggo bahasa Arab, engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karroha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ya ora mubalek iku penting. Ben roh duduk perkara niku. Dadi mergo bahasa ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama ustadz itu terhormat. Karena ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darojatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kini ustadz itu TPQ. Jadi cara wong Mesir dolan Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho ustadz ya takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al ustad ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh iku ustad. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu, nah ya sudah harus ditanggali. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh, itu marah besar beliau. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana wa akrahu kadza, saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan, bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe, aku ra seneng iku. Ya parah kan, atau Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku, kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamallah, balagha muradallah. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu anni walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan murada nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sakmene iku nerangno hukume pangeran, nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdullah Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdullah Al-Haddad, Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikate yad'u ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yad'u ilallah, tapi hakikate yad'u ila nafsi. Banyak dai yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwahkan dirinya sendiri. Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqan. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok buruhno kon maca ngono. Dadi kowe iku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji Gus Bak tampa mateng. Nah, kurang ajar ning kono iku. Dadi aku asline mbok buruhno ngono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine khadimul ilmi apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku sayyidul qaumi khadimuhum. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? Sayyidul qaumi khadim. Sing dadi bos besar iku khadim. Nek kowe swarga dhisik aku tak larak yakin. Gak sopan. Selain itu ora mungkin. Karena kabeh ana aturane napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujub mboten. Allah tetep nerangno hukum akhlak. Mesti sak donya misalnya Hamdani wis swarga dhisik aku karek mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah wis gak bener iku tetep.